itu. Meong. Meong. Wah, katanya seperti ini. Dapat apa? Seperti ini. Meong. Bunga. Apa aku mau ada dapat bunga? Mama, mama, mama. Masa kena PL, kok kena dikip jangan. Iku kena zat konsumsi zat rokok gue aku kok. Ini saya kena dikip ngono kok, berarti orang kena PL. Halo semuanya. Halo Moya. Aduh dapat ini. Apa itu? Baling-baling. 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 Ada baling-balingnya. Ma, dapat meong. Dapat meong sama es krim. Dapat api. Itu dapat topi lah. Itu ada topi loh. Terima kasih. Tapi ini ada tupu-tupu. Iya ada kupu-kupu. Ini tupu-tupu nih. Iya. Di batang. Hah? Di batang. Di batang apa? Di belakang. Di tupu-tupu. Ada tupu-tupu. Tupu-tupu. Ada tumpang. Lucu nih. Ya lucu dah. Tumpang. Ada tupu-tupu loh. Sing kayak topi ki tante Yatmi nih. Terima kasih tante Yatmi nih. Mie ngalah kok malah mie jalep kok malah mie we. Ini mie gini. Kok mau piye lah kok iso. Arsel namanya. Sepila Arsel mau wis ngono. Itu kayak topi gue yang balik topi gue aku. Namanya ngemi. Lep nang akun ki kok ngethok 2000, nek nang akun stok ora ngethok 2000. Njaluk paus e sapa? Ora usah ngomong paus kena PL jarene ngono saiki. Kok belum disapi lagi umur piro to kok disapi besok. Gile. Di Yatmi komen. Ora ning kok asmat nih. Kira kena diundang akun ki bolo ki zong iki akun iki. Ini gimana sih kok?
kena dengan nyemat orang kena lho. Ora sah lek ora sapa ngene kuwi betake topi ya. Mas Bus orang mana? Kowe ojo jer ngono wae pen kok ngono ae. Ala kok mi wae. Mana Arselnya? Arselnya iki. Mimi Arsel Mimi kok masuk nyepil ya kena PL to. Akun sitok iya akun iki kok ngedon 2000 jendela sing akunku sing sitok kok ora ngeduk pisan. Dibalik lagi. Hah? Dibalik lagi. Biasanya 2 tahun udah disapai mas. Biasa akeh kok orang tahun udah disapai. 2 kali kur nonton Arsel leh. Tupu-tupu iya. Dia seneng delok tupu-tupu deh. Kurang kena diundang iki, dengan nyematno orang kena lho. Ijo terkunci kabeh lho. Arsel Mimi, bukan Arsel Mimi lah, didono Arsel. Orang ngerti. Tumbas nih baju tupu-tupu ya. Nang akun sitok Mas ben kena. Wong iki mana sih akun iki kok iso men kena tenggelap kok iso. Bukan beda akun ki ya kena kok sing iki. Akun satunya kenapa ya ora kenapa-napa. Cuman kalau lab gue iki menang kena tenggelap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupu-tupu kupu-kupu kuwi lho kok iso tupu-tupu kuwi apa? Main gelimbung. Masih minum masih Arsel masih. Minum nek ayahe minumit toa nek ayahe bisa. Wis memenuhi syarat dikintori. Sepil efek suling mas. Kula pakai Nuk mas, Nuk MG 300 baru yuk. Lag yus nyalain lag terakhir. Yuk buek deh. Mik terus. Mik terus. Jangan lag tapi. Cek piye kuwi. Jangan lag piye lagi. Sebelah Arsel Mimi. Dapat piano.
budal lu kerdu mas. Engko nek sedoi budal ora sedoi ora turu omah. Aman. Sepil Mbak Firda ngemi. Anak berapa mas bu situ kalau situ tok bangun piro kok agak situ se sama diajak di lom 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 cerita kok carane gawe anak wedok anak kowe lanang mbok takoki anak wedok. Akun fake berkeliaran Pak sing di Mas akun fake. Nambah. Mesti kan nambah piye? Nambah anak ngono to. Sumpen wae. Mangga jenenge sampean mosok tapi ora nggo tuku to. Akun kuwi lho iki embus sampe embus suling iki tok. Ora ono liyane kuwi. Efek suling mau pembus pilen anu Mas gawe nuk MG 300 aku. Kayak fotomu mosok aneh-aneh wong kuwi. Sepil sulinge ning adae sak efek ning adae. Kayak fotone sampean Mas sing pertama. Mosok le. Lalah kok nang penting gue HP, penting gue follower mari kalau penting gue adolan ya rapopo. Sing penting ora tunggu chat di wong aneh-aneh. Iki lho Pak aku nih, ora kena tak klik to. Persis akunmu masuk yo. Ya mis yo berarti ora akunku yo mesti lepis ngene iki. Akunku loro iki ambek embus tok kuwi ambek embus sule. Mungkin menyesuaikan apa orang bus menyesuaikan Mas. Nah jenenge efek setiap production ya tetap Anda menyesuaikan. Tidak semua sound itu maksudnya pas digawe efek setelahnya Anda ya gak pasti kali kan yang beda-beda efek sound saiki kan beda-beda maksudnya ini yo tetap ono sing suarane kuwi kadang njaluk flat ae wis enak eneng sing suarane kadang njaluk flat yo kurang merata iku ya aneh-aneh wae. Ngaku ki apa mana sih kilo mana si akun kilo ben kena tunggu undang-undang kok mbok lab komal kuwi kok ya ora kena iki kok. Lek nggih bekas efek gitar iso gak Mas soalnya pemula. Ya iso Mas, lah iku kan ya efek gitar to nunggu meskipun zoom di 1 nek lek tak saranke ya maksudnya gini lek misal pertama penggawe efek pertama iku coba zoom nek iso pakai zoom ada G1 on ada zoom apa iku soalnya nek zoom iku settingane lu enak. Assalamualaikum waalaikumsalam. Itulah Rokok era disemet bu, disemet terus ya kopong. gitu. Kok izinan bos, nama kan. Besok kok iso. Assalamualaikum mas bos. Bukan walip ya, bos lip. Aku tak lip kilo. Aku gimana sih akun lo, mana kena tinggu ngundang-undang wong lo, bisa terkunci kabeh ngene kok. Iya, kira
sel bubuk ta Mas. Ya mimi ambek delok HP ngene kok turu. Kok jam 1 tangi biasane. PK aja masalah wong PK ya ora kipe kok. Oke Mas Bus, makasih. Nggih Mas kaya soalnya kadang iku piye Mas ya pakai nggawa efek ki tidak semua petuk sound ngono terus lupa nggawa efek terus enak njera mesti soalnya kan sound kan yo apa jenenge nek arani kualitas dia ora kualitas lho apa ya ini karakter sound kan beda-beda eneng sing misale karakter no middle eneng sing no low high jadi setiap person itu mesti rubah ya awak dhewe sing rubah soalnya kan kadang kok nek petuk sound penak ngono ya nyuwun flat ngono ya wis enak. Jepang ada harus siap kini saya belajar masalah efek soalnya aku dhewe ya gurung ono settingane. Asal umur berapa? Umur 2,5 tahun. Anakku Mimi ngosok tak sebelum Mimi kok. Tahu ketemu Mbak Dian Bus, durung tahu. Wingi seneng Cikarang iku jarene apa Mbak Dian yo tokono yo gak sido Mbak Dian. 2,5 tahun kok belum disapai. Ya sake wong cilik kok disapai. Nah, 3 tahun sekolah disapai. Sekolah kok. Mas Bus asli mana? Montong. Aku kadang wis tak gawe flat tapi koyo gak enak nek rekaman. Lah iku Mas itu salah ijine iku niku Mas. Soalnya kadang awak dhewe misal kurang banter ya Mas ya. Terus sampean tambahi itu kok efeknya sampean niku jelas mlebune rekaman jelas pecah Mas. Asli pecah. Soalnya volume ning jero efek suling kuwi buanter milane. Paling aku nggak volume master apa iku ya ukur iku Mas paling 50. Kadang nek petuke salone enak ngono ya 45 wis enak. Sampai gede ya bangga seneng mimik lanang. Luang itu. Iki putahe lho. Bermimik makan deh. Main di mamain dulu video drakor. Anakku umur 2 tahun wis gak mau ngedot Mas ya rapi berarti. Mas Tuban mana? Tuban montong Mas. Anakku 20 bulan tersapai terus lanjut Sufor ke apa? Sufor formula. Formula langsung lanjut formula maksudnya. Ya ora apa-apa nek kelar nukokno susu. Anakku ora gelem tak kei formula, anakku kawit cilik sampe sakmene gedene iki ora gelem dilepai. Ya paparane anggere tuku susu formula yo. Ngomahno
tanggane iku malah. Anakku disapeh 2 tahun. Anaknya mertua nggak mau disapeh. Mau ya wis. Yo biyen anggitku yo anu Mas. Apa tak tuku susu mesti yo tek formula tek opo ngono lah. Ora gelem nganggur tebabane yang ngewehno tanggane iku. Gak gelem dene isu. Kalem-kaleman bos ya. Anak mertua yang nggak bisa disapai. Iya orang raiso anak mertua. Bojomu. Mas ya. Iya iya. Saya fokus ke kalungnya Arsel. Kalung Arsel kalungnya gadul sak mono kae kuwi. Mene akeh suka cer cepet ilang. Arsel walu turune nemen Arsel. Ki bengi wae dan subuh tak turu. Saya langsung mereka orang-orang rezeki banyak itu maksudnya Apa sih ya? pilar saya melas cerewet itu Arsel yo aktif kebijakan ya sak meniki ngurung tahun sebenarnya seliwang tahun dengar kan yo bro, turun komen yo seneni mas ngomong apa lah cal yo depan anaknya tuh nggak kegip mana aku ngapain dewi udah telat tiktok dewi deh nih bisa yo bus kerjanya diangkat uang mau diangkat ya wes orang melok duwe ae kok meluak mengeker lan diangkat ojo piye lho iki aku manasi aku mesti nek omah tanggo delep sampai 3 dina men iso ngundang sapa-sapa kang ora iso ngundang iki wis yo pamit sik aku